Matur ageng panuwun dumateng Masjid Desa Purworejo ingkang sampun paring support dumateng panjenenganipun sesepuh Panggiman Seni Gajah Ngesti Rahayu Wilujeng dalu Mbah Mo Wilujeng dalu Pak MC ya Allah malih wonten ing Bajang Budo monggo kula dalu niki luar biasa tumplek-blek gitu sing penting Ngesti Rahayu iki penyanyi iki pundi mawon sampeyan iso kula Pak mboten karo semeten santai ki orane sing elek ayu ayu monggo Pak Bun sugeng dalu sugeng tahun baru alhamdulillah dalu menika kula njenengan sami saged pinanggih kalian paguyuban Seni Gajah Ngesti Rahayu nggih niki mangke monggo dulur-dulur enggal merapat kemawon mangke penyanyi kula enggal kan jumeneng gen kompak ngoten nggih nggih nek ngoten nggih terus menika nggih mumpung tasih kedul-kedul niki mangke lagune aja anu kowe nak sindang tete monggo ndang bawal ngaten ya dulur monggo enggal merapat kemawon dua lagu kemawon Mas Dedi cukup nggih menika Sejuta Cinta kalian Kembang Probolinggo badhe monggo dikompak para bapak dalah para sederek ingkang ketemben kawula monggo Mbak Mul wekdal sakjengipun kula aturaken semonggo monggo ingkang jumeneng nggih penyanyi monggo Sedaya Widawati sopak suwun terus ibu-ibu nggih sik ditoto sik nggone kok ora tek enak Mas sik beduk-beduk kaya nek penak Mas beduke Mas beduke Mas sak lumahe jagat iki wong sira sing tak tresnani lho kok meneh iki beduke iki ya wes ben kowe nggih Mbak Mul nggih mungkin pas nggih pun pas nggih pun Mas Dedi nggih siap nggih monggo kompak to ayo to monggo ketemu karo Ngesti Rahayu ing dalu menika enggal merapat kemawon do penyanyi enggal jumeneng bapak-bapak monggo saged berganti monggo Mas Bapak ayo oh enak emang
Lanjut tembang Probolinggo. Iki luwih enak lah ya. Oh, nyanyi wah cantik-cantik.
Nuwun. Matur nuwun.